Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fit tarikh. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab temurune ayat 105 iki yaiku wayas alunaka anil jibal. Wong Quraisy, wong kafir Quraisy ngomong maring Kanjeng Nabi sing tujuane ora ana jane ming arep mengolok-olok lah mentertawakan. Mat bahasane ngono. Ya Muhammad tu kan berarti ngelunjak panek ngomong. Mat. Ngesuk pangeranmu nek pas lagi jeri arep ana kiamat ngesuk gunung ki dikepriwekna jajal mat. Mat jajal mat. Gunung ki arep dikepriwekna. Ngomong kelipatok. Nek ngomong serah. Ya jenenge pancen durung oleh hidayah tapi ya angel kabeh pancen. Jenenge urung oleh hidayah dia ngomong piye kepiye longan wis kena urung oleh hidayah. Ya. Bagaimana dulu sahabat Umar waktu sebelum masuk Islam nentangi ya temenanan. Tapi setelah masuk Islam bantu Islam ya temenan. Berarti kan karena emang hidayah itu ya yang menyebabkan seseorang ya, menjadi terus berubah total. Jadi takon maring Kanjeng Nabi sing tujuane memperolok jajal jawabannya kayak ngapa? Jawabannya seperti apa coba? Ya. Takoki jajal. Nesuk nek dina kiamat gunung iki arep digebrekna jajal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. Ini wala amna, salah cetak ini. Wala amta. Senang-senang rapal tapi berkae ngaji nang apa yang biyen dilatih pokoknya nek kowe ngaji Quran salah setitik baik jangan kalian lanjutkan dari yang salah itu tapi ulang dari awal ayat iku kuncine ngono iku insyaallah ya temenan tak rasake ya bener jadi mantan teliti setitik ya senajan ora apal. Wayas aluna kalan podo takon sapa kufar ya ka ing sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil jibali tentang pira-pira gunung kaifa iku kepiye takunu ono apa al jibal bahasa Inggris karo Arab meh mirip dari sisi nek tanya ya ku modele diwalik ya nek you are apa kae biasane you umpamane you are aku ngomong crazy isin crazy kan nane gendeng you are nice apa berarti ya. Maksud you are crazy. Ya. Nek anu nek ganteng apa? Ganteng. Nek cantik kan beautiful wis apal banget lah. Ya. Nek ganteng apa? Hah? Handsome. Wes dik ten. Handsome. You are handsome. Tapi nek go takon ben diwalik. Are you handsome ngono ya? Ngono ora? Salah apa bener aku ora ngerti. Ya, ngono ya? Nah, diwalik Arab pun kayak gitu modelnya. Ya, nggo tanda tanya ku diwalik modelnya. Ya. Dadi khabare mulane didokok ngarep. Kaifa iku. Dadi khabare terus yakunu ditutur sewise. Ya. Model-modele padha jane. Tapi kena memperdalami karo orang ngono. Memperdalami bahasa Inggris, jadi sing wis belajar iku jane mirip-mirip karo bahasa Arab dari sisi kaya niki tanya mesti diwalik modelnya
Nah, cara urutan bahasa Arab sing kudu takon lho. Kudu takon iku kan kana atau tasripe isim terus khobar. Iki gak khobar disit. Ya, khobar disit. Jadi iki kanane ora terus kana tam tapi tetep nang iso. Ya, karena apa? Khobarnya didahulukan. Ya. Kaifa iku kepiye? Jadi iku tiba-tiba apa jenenge khobar disit ya. Takunu ana apa jibal yaumil qiyamati ing dalam dina kiamat. Kepriwe ngasuk jajal ya. Aku mau sebab e iki sebab temurune ayat terus Kanjeng Nabi dititokke engko li wong-wong kafir ku arep takon meng awakmu tentang gunung-gunung ku kepriwe ngasuk nek dina kiamat. Apa modele jeblok apa piye? Fakul mongko jawab sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum maring kufar jawaban ngene titik loro yang sifuha ya ngawur-ngawurake atau nyawur-nyawurake ha ing jibal sapa robbi pangeran ingsun nasfan kelawan nyawurake temenan kok bisa jadi kaya debu ngene iku ya bi ayu fatti taha fatta tayu fatti tu tafti tan bi ayu fatti taha kelan jento ngejur-ngejurake ngejur lho dudu ngejor-ngejorake hati-hati mereka tulisannya mirip ngejur menghancurkan ya ngejur-ngejurake nah orang diharakati bisa tulisannya mirip-mirip ya ngejor-ngejorake mirip membiarkan bukan ngejur ya menghancurkan sapa Gusti Allah ing jibal karomali kaya pasir asaili sing mili maksud pasir mili ya apa jenenge ya wong pasir kok ibarat mili ku nek nanggon gunung kan ya gunung ngerti dak po gunung-gunung kan dhuwur dan ser ngono yur ngene iku lho ya terus terbawa angin biar ngono lho. Gunung kan mung dhuwur kok tau gunung lempes tuh mon gunung lempes ora gunung kan mengana lah ujug-ujug terus ngono lho terus terbawa angin biar ngono lho modele terus rata dengan tanah wis ora ana gundukan ora ana legokan ora rata kaya ora tau ana gununge ngono ya jadi sampean bayangke mili yo aja mbok bayangke kaya banyu tapi cer ya kan mudun-mudun ora tau tuman pasire mili tau tuman kok ngomong pasire dening mili ya kan ora ya bahasanya kan bukan untuk tapi wong bahasane sa'il memang kayak gitu jadi gunungku ujug-ujug cer ya kayak pasir jim kenang angin ya langsung sumayuti runuli ngaburake menerbangkan sapa rob ha ing jibal sing wis dadi pasir ya biriyah kelawan pira-pira angin fayazaruha mongko ninggal sapa rob ha ing jibal qa'an hali digelar ya kena digawa angin si miki mumbasaton tegese hali digelar ya digelar jadi akhirnya rata dengan tanah digelar rata sama sekali tidak ada gundukan sudah tidak ada legokan siapa bahasa Indonesia ini legokan bahasa Indonesia legok iki wong Indonesia ini nang ndi wong Indonesia nang ndi mburi murut nang ndi rut ora bali mbok teng makom oh ngrewangi ya giliran modele ya ya nek kadose ta ya no kadose lah yang bener murah kurang ngerti ya nah iki kan kayane ngaji tafsir terakhir alhamdulillah ora ketemu wong kaya maneh ya kayane terakhir ngesuk kan wis imtihanan ya lah iya itu yang kalian harapkan kan terus tinggal mama kek jemput dong biasa
lawang mangane kangkung dari mamake ra usah gitu. Umi mangan kurma becarang umi ya. Abi iki nek mangane kurma mboten pantes. Ya mutahe be kangkung enggane umi abi kan ra enak bang ya. Kudune ya sing petang ngono ya. Mamake bapake apa mboke bapake ya. Nyong kan anu gara-gara sengaja. Ibu karo ayah. Anu ora sengaja jan. Ya. Dene ngundangi ganti, mone bapak dene dadi ayah. Terus ayah nggih, kene sing marai jane kene dhewek. Kok terus akhirnya keterusan ngundangi ayah. Anu ora sengaja. Ya. Jadi istilahnya mau kembali lagi gunungnya jadi terus digelar karena dilempar nang angin sih mau rata kaya rono bekas gunungnya sama sekali soft-softan ya orang sing regane 2000 lho ya dudu soft-softan hale rata mustawian tegese rata rata sama sekali kalian tidak akan melihat legokan aduh bahasa Indonesia apa ini maksudnya ngerti legokan seru. Ngerti? Maksudnya bahasa Indonesia apa? Apa? Apa-apa? Si ngerti siapa lah? Apa-apa? Apa? Abu Jahal. Apa? Hah? Cekungan. Gue disit. Cekungan enak temen enak. Lemah kok cekung. Ketone kurang. Kurang bayi aku sih orang-orang nyalake. Apa-apa? Si manjanung Indonesia apa? Dari kita pun aku orang ngerti. Jadi fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun kan ngono aku ora ngerti takon taul opo cekungan wis ngono di sementara paling diguyu wong akeh ya meh ta opo pancen ora ngerti ya sing mandan wong Indonesia bingung padha wae Mas Anu sing ana wong Indonesia iku ora pati ngerti legokan iku opo Mas Anu mulane bingung ya semoga legokan lah ya nek gundukan kan ngerti ya yes, paham lah pas Indonesia legokan ya ya lubang-lubang ikulah ya legokan hei lataro kang ora ningali sira fiha ing dalam jibal ai wajan ing legok asline bengkong tapi ana tafsiran inkhifadhon. Inkhifadhon tegese dekok, ya. Dekok. Ya. Nek mobil dekok penyok masih pantes, tapi nek nggo tanah penyok ketan ora pantes ngono tok. Jadi penyesuaian bahasa saja, ya. Kita cari bahasa yang enak ngono. Wala amtan lan ora dhuwur tegese irtifaan, maknane mundung. Ya mau gunduk menggunduk, ya. Tidak ada penggundukan tanah sama sekali. Persis kaya ora ana gununge maune iku ana tapi terus yur ya kaya dari pasir itu dengan kehendak Allah ya jawaban ngono bae wis ora usah aneh-aneh jawaban ngono wae jawaban dadi engko gunung iku istilahnya hancur gampangane diterpa angin rata seperti tanah biasa kaya tanpa ada pernah kaya tidak pernah ada gunung sama sekali tidak ada gundukan maupun legokan. Yauma idzin ing dalam dinane diwur-wur kene gunung mau, ya. Ketika gunung di itu kan tadi lo, ya. Ai yauma idz nusifat tegese ing dalam dinane den wur-wurake apa aljibalu piro-piro gunung yattabi'una mongko podo ngetutake mengikuti anut gampangane sopon nas ayin nasu tegese menungso ba'dal qiyami ing dalem sawuse bangkit tangi minal kubur saking kubur ya pira-pira kuburan mergo akeh wonge anut ad-da'iya bete bukan munakosa ngapain ditanya bet ya bu umat sing deg-degan iki kene jam hari lah yogi kok jam hari yogi fajri
IIKB. Ali Masruri, Ali Masruri lah. Ali, Ali Masrur, Ali undangannya Ali ya gue ya. Patutan kok jadi yang diakhiri dengan I. Aku ngerti ini Masrur, ini mendi. Ali, kayaknya Ali maksudnya lo, Masrur ya. Terus si jenis mana siapa? Ami E Kavi ya. Ya, ya latihan, latihan ya. Diseriusi meneh maksudnya biar nantinya untuk generasi setelah kalian biar lebih ada itu lagi ya, kiat untuk ingin bisa ya, bukan menganggap kalian belum bisa, enggak, maksudnya biar untuk mendorong nanti di kelas bawah kalian nanti di kelas 3 jadi lebih serius. Mereka harap kepre-kepre sing dituake kan urutan ya, urutan ya, maksudnya kan sing dituake apa jenenge bocah sing urung saate kan akhirnya orang orang genah ngono ya, arep ngurusi dek bingung ya, nanti dituake saiki kadang kebingungan anu rasane, rasane isi kepriwe, jadi akhirnya kan ngurusi ya kepriwe meneh ya. Nah iya lah adai ku sapa nang kono ya, adai menurut kol sing asoh jane iku malaikat Jibrili ya. Lah malaikat Israfil namung niup sangkakalane, tapi nang kene diomongke ya, ad-da'iya ilal mahsyari maring mahsyar ora-ora iku bisautihi kelan suarane ad-da'i wa huwa utawi ad-da'i iku Israfilu malaikat Israfil. Kalau sing aswa ngendikake gak ngono, jadi ad-da'i yang manggil itu malaikat Jibril, sedangkan yang meniup sangkakalanya adalah malaikat Israfil ya. Nang keterangan sarai ngono, terus nang gon tafsire Imam Nawawi juga sama seperti itu, diomongke yang kaul yang asok adalah ad-da'i maksudnya malaikat Jibril, sedangkan malaikat Israfil di situ sekedar meniup sangkakalanya. Yaqulu hale ngendika sapa ad-da'i titik loro halummu, diarani apa ya? Halummu, apa jenenge? Apa jenenge? Kelalen ya? Bukak muning Alfie ya, kelalen kayaknya ketenger. Bingungnya pot ya. Bodoh karo, tadi malam saya ditanya tentang nahwu sih. Subhana, lafal subhana kok mabni fathun ya? Takonnya ngono. Jawabannya apa? Sampean jawabannya apa? Subhana kok bacaan mabni fathun ya, tak kone ngono boleh takon jawabanmu piye? Ya Pak Hayat, jawabannya kepriye nek ana wong takon ngono iku? Ngundange Pak lah men kon mantan kesepuan. Ya. Yen ana adine dadi geget. Siki adine wis mukim kabeh ya. Heeh. Wiwide terus sama meneh? Elok ya. Elok wis mukim. Iya wis mukim kabeh. Dai merdeka rono sing ngawasi. Ya. Ayo jajal apa nek cak subhana kulit takon mawi ngono. Gene kok mabni fathun jawabane piye? Hah? Mokro betul. PT? Wis kelingan mesti sampean. Nek nangon TPQ, nangon MI biasanya qiyaman. Ya. Qiyaman ai qumu. Ya. Qu'udan atau julusan. Ai ijlisu. Ya. Jadi nek ngaji al-fi'i wal hadfu hatmun ma'atin badala min fi'lihi kana dalanil ladzkan dula. Lucu ya bete ya. Nah bete ngono nine. Alladzi kan dula. Ya lafal undula. Ya. Allaz, allaz, aslin allazi, ya. Dadi takonane kaya mandan menjebak, ya. Kaya mandan jeneng mabni fathun mesti pikirane sing takon iya ya jeneng fathah mesti kono di situ biasane. Munculnya padahal nek sing wis tau ngaji anu dilala urung suwi ngaji ku dadi isih wonten kelingan. Pas ngaji sing iku anu urung suwi dadi isih kelingan banget. Alhamdulillah isih kelingan, ya.
sekelingan. Kubeti wal hafuhat mun ma'atin badala min fi'lihi kana dalanil ladz kan dula. Ya, bukan mabni fathun. Ya. Ila ardir rahmani, ila ardir rahmani kok. Ila ardir rahmani maring ngersane Gusti Allah kang Maha Welas Asih. Ya, madhep maring Gusti Allah yo. Ngene padha madhep, padha sowan maring pangeran. Belas ora ana sing nolak, ora ana sing wani nglawan sama sekali. Lah, iya aja. Ora ana sing menggok iku mujud. Lahu maring ilahu ya, krono adai. Sama sekali enggak ada yang menolak, tidak ada yang belok kanan, enggak ada. Kabeh manut, yuh pada soan pangeran, kabeh. Ya. Ai litibaihim tegese krono olae manute annas ya mestine lahu maring adai. Dan memang enggak bisa untuk menolak, ngono lho, ya. Sudah enggak bisa. Ai layak diruna padha karo wong wis dihipnotis ngono lah. Maju, maju, mundur, mundur ngono. Kaya wis dihipnotis, dipanggil halumu, halumu. Ayo, persoan, soan Gusti Allah. Ya. Allah ya tabi'u, ai layak diruna tegese ora padha mampu sapa nas. Allah ya tabi'u ing yen to. Ora padha manut sapa nas. Mereka tidak punya daya untuk menolak, untuk tidak mengikuti ya ajakan dari malaikat Jibril iki. Wa khosya'at lan tenang. Tenang. Bukan tenong, tenang. Tulisane ta nun alif ain titik telu. Senang ya. Senang tulisane. Diharokati ta harokati gelombang ngono men ngerti. Ya. Daripada nah, maknane ora diharokati malah salah. Al-kathifati kang ketel. Kaya manuk jenggot al-kathifati kang ketel, ketel. Ya, macane. Ku parae kan ngono dadi maknane bingung. Ya. Sakana tegese anteng atau tenang apa al-aswatu biro-biro swara ku abe meneng. Meneng. Ya, meneng mergo kaya wong mukmin seneng banget arep ketemu Gusti Allah, arep nampa hadiah kang Gusti Allah. Tapi beda menenge wong kafir mergo wedi arep ya nampa siksaan, arep oleh pengancame Gusti Allah sing biyen di sampeke nang nabi nang dunyo. Padha-padha menenge tapi meneng siji ni meneng wedi, siji meneng seneng. Ya beda. Ya. Lirrahmani krono Gusti Allah kang Maha Welas Asih. Jadi waktu pendosoan dijak malaikat Jibril iki falatas mau mongko ora krungu sapa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa hamsan kejaba swara idekane delamaan. Jadi ya swara delamaan priwe lah suarane. Ya itu cuma suara itu ora ana sing aneh-aneh enggak sama sekali. Pemenang nyurut mercon, ya, rahono. Jadi tenang anteng, ya. Kaya nek apa nek nanggon apa jenenge istana kepresidenan, apa nek sampean kok dipanggil untuk menghadap presiden, belas rawani, kepri-kepri rawani, ya. Bahkan mlebu nanggon ikune HP wis langsung di silent. Nek ora di silent, titipke. Tetapi nang jobo rawani nang jero di naiknya sama sekali, ya. Bahkan di mode getar pun enggak berani, ya, enggak berani sama sekali. Ngerti mbok mode getar, ana mode sing tanpa suara sama sekali, ana sing suara keras, ya. Iki sama sekali dan belas rawani, masya Allah. Mergo apa? Gusti Allah, Gusti Allah sapa? Pangeran, ya, sing disembah. Rawani rawani macam-macam belas, ya. Jadi podo karopo sautawab il akadami tegese suworo ngiteke piro piro delama. Cuma suara itu saja. Finak liha ing dalam mindai akadam. Jadi dari kaki
maju, ya ada suara itu tak maju lagi, nakliha, maju lagi, maju lagi, maju lagi kayak gitu. Ya. Mosok jenenge mlaku, mlaku, ngidek, ngidek, ngidek kan mestine ana iramane. Apa sampean bisa jajal? Sikil tengen karo kiwe mlaku bareng. Please kalau bisa saya bayar. Betul. Bukan melompat, berjalan. Berjalan menggunakan kaki kanan dan kiri bersamaan. Wes Syarif bisa tak bayar Syarif temenan. Ya. Sing bisa kan ming apa? Sing nang sinot segi raja kene ne. Engke ben melompat kan jenenge apa? Apal banget sing ngene iki ya bete ya mumet. Ya. Mari dilemparkan ke penonton. Lemparkan. Wong dilemparkan melu melemparkan ya penonton. Ya, bingung ya. Masyaallah. Banget apa? Wedine karo pangeran kang ngene wong kafir banget senenge wis seneng banget seneng ngasih ora iso ngopo-opo wis lah. Ya. Ilal mahsyari maring mahsyar ora-ora mau lho. Ka sauti akhfafil ibili kaya suarane pira-pira teracake mestine unta. Ya. Teracak. Fi masyiha ing dalem oleh mlakune ibil. Tenang sekali, Masya Allah. Ya. Jadi nek wis dina kaya ngene ku yaiku maksude dina kiamat, yauma idzin ing dalem dina iki, iki kiamat maksude la tanfa'u ora manfaati apa asy-syafa'atu pertolongan ahadan ing wong suwiji siapapun maksudnya illaman kejaba wong azina kang paring izin lahu maring man sapa ar-rahmanu Gusti Allah kang maha welas asih paring izin ayyasyfa'a ing yen to awas syafaat sapa man lahu maring ahad. Kudu teliti temenan ya. Jadi di hari kiamat tadi yang dijelaskan ya, semua diajak sowan maring pangeran nang malaikat Jibril ya, di hari itu syafaat sama sekali enggak bisa dipakai oleh siapapun kecuali yang memang diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat. Lah syafaat sing paling bisa mensyafaati wis apalah ya. Tapi ternyata orang individunya sendiri itu sudah bawa syafaat sendiri-sendiri. Orang masing-masing sudah membawa syafaat sendiri-sendiri. Pokoknya selama dia di dunianya pernah mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, la ilaha illallah pokoknya iku, itu bisa menjadi syafaatnya besok. Artinya orang meninggal dengan membawa iman, iku syafaate dheweke. Mulane iki nggo penggembira bagi orang-orang yang fasik. Dan wong fasik iku isih ada kemungkinan mes, apa mlebu nang swarga. Mergo sapa wonge sing ngucapke la ilaha illallah, insyaallah lah mesti mlebu swarga. Ya, mlebu swarga. Enak kene nang keterangane tafsire Imam Nawawi, tafsir Munir iku juga sama, ya. Syafaat yang dimaksud di sini adalah syafaat ucapan la ilaha illallah. Kalau syafaatul ummah jelas ya, namun kanjeng Nabi sing diparingi ya, diparingi kesempatan untuk memberi syafaat. Termasuk syafaat-syafaat itu nanti akan diberikan kepada orang-orang yang mestine jasane gede maring kanjeng Nabi. Kaya contone pamane kanjeng Nabi sing dilalah sampai sedok iku isih durung Islam tapi bantu perjuangane kanjeng Nabi sapa jajar. Sapa? Pamane sing terkenal kanjeng Nabi terus di Isra Mi'raj ke. Siapa? Siapa? Nyam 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 rakna temen sing kena ngapa? Dintanteni jawabane apa ul? Pamane kanjeng Nabi karo garwane kanjeng Nabi iku kan ninggal tidak lama itu. Berurutan lah gampangane termasuk siji meneh ninggale putra jalere kanjeng Nabi Sayyid Ibrahim juga. Ya, lha iku pamane iku kebetulan ninggal iku orang gawe iman, dilalah.
ngerti pas pamane ditakoki pamane sapa asmane kelalen nek-nek apa sengaja sih sapa hah Abu Thalib lha ku apa lah jangan ngenteni suwi temen kan jogot nyem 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 sinten jawabane rangken iku ketika Kanjeng Nabi mendengar bahwa pamannya yaitu Said Abu Thalib itu lagi sakaratul maut itu Kanjeng Nabi ndang gage langsung marane mengdalemne man paman ayo la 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 kok pokoke diwarai kan mengucapkan kalimat tauhid. Ternyata baru sampai di situ Abu Jahal CS sudah di situ nunggu nih. Jegelam, jegelam. Melu agama nenekmu yang baik wis melu. CS ya. Kalah akhirnya. Kalah dilalah, dilalah. Ya, dilalah. Tapi insyaallah sing termasuk wong-wong sing arep oleh syafaati Kanjeng Nabi. Ya pilihan lah, pilihan. Termasuk ibu bapake Kanjeng Nabi itu mestine. Ya. Mergo Kanjeng Nabi waktu itu pas lagi apa jenenge dilairke gampangan kan ibu bapake ya. Ibu bapake kan urung melu agamane Kanjeng Nabi masalahe, ya. Ono sing ngandake sih esuk-esuk bakal diuripke meneh ya. Entah yang benar yang mana, tapi ya insyaallah nek jenenge keluargane Kanjeng Nabi sing dijamin lho, sing dijamin. Nah, Abu Jahal Abu Lahab sih wis ditetapkan memang ya. Iku insyaallah ya di kai syafaat mulan Kanjeng Nabi diparingi syafaatul ulmaiku ya termasuk wong sing dilalah ya terus geseng gampangane nang neraka asale sing apa nggawa iman ya, sing nggawa iman insyaallah ditulungi ya ditulungi ya lu keterangan nangon tafsir iki sawi juga sama maksudnya nang kene syafaat itu adalah ucapan la ilaha illallah ya wa radhiyallan ridho sapa ar-Rahman lahu maring mandaki teruskan genah kaulan kelawan ucapan la ilaha illallah nang kene sono ya bi ayyakula kelawan yento ucap sapa man la ilaha illallah ing la ilaha illallah. Jadi syafaat sendiri itu sudah sebenarnya dibawa oleh orang yang meninggalnya ya meninggalnya dengan membawa kalimat la ilaha illallah atau kalimat tauhid kalimah iman lah ya iman ku insyaallah arep suwene kaya apa ya arep suwene kaya apa nang neraka tetap mesti dislametke mlebu nang swarga ya dadi nang kene ana keterangan wal makna annaman mata alal islam wong kok mati netepi islam faqad radhiyallahu qaulahu ya wa adzina lahu ayyashfa'a fi ghairihi bahkan tidak cuma dia mendapatkan syafaat dari ucapan la ilaha illallahnya sendiri tapi dia diberi wewenang juga untuk mensyafaati orang lain nah ini ono wa adzina lahu ayyashfa'a fi ghairihi ya masyaallah istimewane la ilaha illallah mulane kita kadang gumun ono kubu sebelah bahasane sih padha ngomongi kubu sebelah ngandake ono wong tahlilan kok jadi kufur jadi bid'ah sing marake oh apa mlebu neraka itu. Lalu dengan kalimat itu orang bisa terus selamat, terus gampangannya jaminan swarga. Mangkana akhir kalam hila ilaha illallah kan dakholal jannah. Lagi ana wong tahlilan orang ming pisan tok ngucape bolak-balik kok jadi ahli neraka ku priwe kanan-kanane ya. Jadi aneh ya, aneh cara berpikirnya itu aneh. Ya, wis yakin kang ngene khususe kita orang-orang NU lah ya, orang-orang NU yakin bae tahlilan lakoni terus ya. Jadi nek tahlilan senajan klunting nang mburi ana swara gelas ya, aja dibayangke oleh wedang ya. Senajan wajare ngono ora usah dibayangke oleh wedang. Terus golek ridane Gusti Allah. Oleh wedang alhamdulillah, amplop apa meneh. Ngono biasa. Nah ya capondok lah capondok wajar capondok capondok ta isi wajar ya capondok isi wajar ngene iku kadang nyolati bewis tingak-tinguk kinti pembagine lagi sholat ya nyolati mayit ya. Nyolati mayit dudu sholat ghaib nyolati mayit wis pertengahan iki dening nang ya bakae kayane keluargane anteng-anteng bae ya ora madah-madahi apa ya ana sing isi apa jenenge sibuk ngurusi tamu keluar gantian keten ayam-ayam baik terus lagi sholat Allahu Akbar mulai tahlilan tetep kayak wong kayak jeneng keluarganya sih nang jabah bayi ya ya Allah na'udzubillahi
Mildan. Ya, biar itu disimpan di dalam hati lah. Umpamanya ono perasaan ngono iku simpan saja di dalam hati, enggak usah diungkapkan. Ya. Ya lamu pirsa sapa Gusti Allah Ta'ala Ar-Rahman ma ing barang bena aidihim kang tetep ing dalam antarane ngarepe nas ya bayane min umuril akhirati nyatane pira-pira urusan akhirat. Urusan akhirat kan ke depan bukan ke belakang. Wa malan barang khalfahum kang tetep ing dalam burine iki masalahe khalfahum lawane kan keton aidihim berarti maknane ngarepe ya. Wa malan barang khalfahum kang tetep ing dalam burine nas bayane min umuri dunya nyatane pira-pira urusan dunya. Allah Maha tahu apapun urusan akhirat dan urusan dunia orang-orang tadi atau makhluknya. Allah Maha tahu ya. Wala yuhituna lan ora bisa nglimputi sapa nas bihi kelawan ma apane ilman ilmune. Gusti Allah Maha tahu menungsane tak ngerti ora ya. Bahkan itu semua dirahasiakan oleh Allah. Contoh ana wong ujug-ujug mati, ana wong ujug-ujug lahir ya. Nganu lagi ayam-ayam ketone ta isi 8 bulan pucuk benet-benet iki bocah kel iki bocah metu apa ya bisa ribut urung tong lahirke kan ya urung wis iku ning ngerti ya. Nah tak omongke bolak-balik Mbak ngesuk nek duwe bojo nyuwun tolong kali bojo Kang Mas menawi kula ajeng berjuang ngedalaken lare please temenin dong ya jaluk dikancani yakin temenan men lanang ngerti rasane wong wadon guli mempertaruhkan nyawa jadi duwe rasa belas kasih nek wong wadon apa jenenge jaluk tulung ngono iku kok malah sing lanang ngomong soalnya meteng menang di blamin ya layong. Emang metenge karo kambing lah, ngono meteng karo dhewek kok ya masyaallah kok bisa ya dikancani temenan karo ndonga terus ndonga ya Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Ini terus kowe diwaca terus aja ngasih mandek insyaallah diparingi gangsar diparingi kepenak iku halal yang Gusti Allah tok sing pirsa ya. Lan ana kancaku ya Allah ya tekan puskesmas burung bayi pembukaannya mantan alon dirujuk ke rumah sakit nang tengah-tengah datang lahir nang ambulan itu bulan akhirnya ditambah ambulan nih ya. Tambahin sopet jenenge ya kelalen itu terus burine diparabi jane nang wong ora diterapke nang iku ambulan ya sopet jenenge kelalen nang ambulan ya mergo apa lahirnya nang ambulan nang ambulan ora nak lahir nang rumah sakit atau nang puskesmas niatnya juga puskesmas tekan ngendi kono kuburan Krembi apa cantelan jadi cantelan iki sampe tuh balik mana yang bulannya akhirnya metune nang Krembi itu ya itu tempat bersejarah ya layak lamuna tegese maksudnya ora padha ngerti sapa nas zalika ing mengkono-mengkono ma apa ma bena idihim maupun ma khalfahu namun Gusti Allah sing pirsa mulane kita akeh ndonga ya. Mereka kita ora diwe ngerti apa nanti kita di akhirat selamat ataukah tidak itu enggak tahu ndonga bae. Mulane donga sapu jagat aja ngasih ketinggalan Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati seneng buat sana jan. Katut benang dindi ya. Ora melu ngaji pun tetep nek Rabbana atina fid dunya hasanah ya. Ora ono apa jenenge loita ka ono hasanah. Mesti hasanah. Ora menrang antuk ora donga dilecehkan bukan menrang antuk ya wa anat jajal anat siji bae siji lo takon engko dilemparkan ke penonton iki penonton kabeh anat jajal asluhu ayo anat aslu Jadi
Idza hurrikat adafanhalin karafafatuna. Apal mesti caklas itu. Ayo mesti kayaknya. Nanti adujan ya. Podokaro sama yasmu. Nanti ya wis lah, orang ngerti kepemennya. Ya. Kulibatil wawu alifan li taharrukiha wa fitahi ma qablaha. Terus mergo iltiqau sakinen tak mati alif mati summa hudzifat al alifu. Alasannya apa? Daf'an lil iltiqai sakinaini fasara anat mubae kesuwen. Ya. Wa anat lan tunduk apa al wujuhu pira-pira rai khada'at tegese tunduk apa wujuh lil hayyi maring zat kang sugeng iku Gusti Allah al qayyum kang jumeneng iku Gusti Allah ayillahi tegese Gusti Allah tunduk jan rawani dengar-dengar blas baik sing mukmin maupun sing kafir sama sekali karena satu orang pejenenge kafir ketakutan akan menghadapi apa namanya pengadilan yang mesti dhek krasa salah sih. Wong mukmin ora sabar jan kepengin tapi ya wedi tetep wedi tapi seneng wedi campur seneng waqad khabalan teman-teman rugi khasira tegese tuna sapa man wong hamala kang gawa sapa man zulman penganiayaan maksudnya syirkan tegese musyrik ya bakal nyesel lah gampangane wong sing gawa kemusyrikan sesuk pasowan maring Gusti Allah akan menyesal ya mesti kenapa kok disebut dengan zulman ya iki sesuai karo azulmu zulumatun ya azulmu zulumatun kezaliman iku padha karo pepeteng ya azulmu zulumatun yaumul qiyamah dimulane terus di apa jenenge sebut kemusyrikan adalah kezaliman ya mergo musyrik ku mesti ngesuk bakale nampa siksaane Gusti Allah iku dianggap sebuah kegelapan ya kegelapan jadi ya wong anane menyesal nang akhirat ya ora ono faedah ya wa man utahe sapane wong yakmal kang iku ngamal sapa man minas sholihati saking pira-pira ngamal saleh ataati tegese pira-pira ketaatan wa huwa hali ya wa huwa hali utawi man iku mukminun wong sing iman fala ya khofu mongko ora bakal wedi sapa man zulman ing kezaliman artine nang kene biziyadatin kelawan tambahan fi sayyiatihi ing dalam piro-piro keelekan iman wala hatman ya lan ora pengurangan ora dikurangi maksudnya binaksin tegese kelawan dikurangi min hasanatihi saking piro-piro kebagusan iman beda nek wong sing amal saleh dene taat maring Gusti Allah artine wong iku iman ora bakal wedi kezaliman ya ora bakal wedi apa meneh Gusti Allah zat sing ora mungkin zalim artine apa jenenge keapikane dikurangi ora masalah ke elekane ditambi ora masalah ora pikir wong genawis genah didasari kanthi iman ya didasari kanthi iman wis belajar-belajar walaupun libur usahakan kitab dibuka kilah mesti no saya takut kabar ini bukan harimu kitab aja ngono aku pengantar teman ya dibuka kilah ya insyaallah lah insyaallah mending daripada sampean umpamane yang esok umpamane mulai ngaji meneh kaya ngulang meneh rugi yakin temenan eling tepose bokong kencote weteng ngantuke mripat sing wis mbok pertahankan biyen lah kok mbok buang ngene iku perkara sampean wis ndek apalan akeh terus dibuangi lho kadang aku pikir lah iya jerumnya ilang ngimriti ilang alfia urung apal ya ngel kabeh iku ya jajal si ya nek umpama nang esuk sing bali ya jethok-ethok nggawa kitab lah jajal kitabe ana sing digowo ngono
ya. Aja malah nggo telasar turu aja mesti nggo. Ya dibukake lah sing nah zaman ya kena lah ketone kok berat temen aku kadang bingung ngomong kayak ngono ya alhamdulillah bingung-bingunge kayaknya abot masalahe pokoknya nek wis ketemu friend kalian yaitu iblis ya sing kotak kae lho ketemu iku kayaknya jan ya wallah alam bisa apa kayaknya ya abot banget yang kotak kecil tau gadget HP ya Android iku kayaknya kita perlu sana dulu ini hari gua ini lu ngapain lu kayaknya tak orang aku anarap nggak US ya anu saya besok kerjain di rumah aja is ngono ngerjain is adalah toko bariku ya keton asli nih diusahakan lah nggak kita biar terus emang yakin keton apalan ya kena lah apalan itu kena lah ya apa mana karena arti-arti apa kitab sing wis ana maknane ora apa wis ngono ya wis wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman 'ala ahmad. Shalli wa sallim daiman 'ala ahmad wal ali wal ashab.